bocah edan. Nek milih sapa? Kang Joko lah. Lelek kowe milih sapa? Yo sing mesti Kang Bowo lah. Aku ya bangga Kang Joko lah. Wis lah, saiki rasa debat. Dewi iki cah cilik bisa mung dolan karo belajar. Saiki mancing ayo. Cepat. Berangkat. Pakan. Oh, nganggo jurusan dalan wae iki. Masuk ngene. Walah. Wah, mulai beda siji angel to. Jarane biyunge arep sawah. Jebule ora enek wong enek ndi. Jan. Sukat. Ah, Gusti Allah maringi sukat hambane ya Allah. Apa? Wis gede. Ya, boleh ah. Wah, ngene aku ditonggo ngene iki. Wah, seneng aku ditonggo ngene iki. Ukete api-api, ngeriti. Baik hati lan. Oh, lah kae lho bener siji iki. Goleki barang kok angel men. Jangkrik kowe mbating kula lek demo wedi aku pisan. Ah, kapok maling. Tulungi aku, Kang Boyo. Tulungi. Kowe iki, ya tulungi yo. Asu wae kok. Lotok. Motor kabeh. Padha wae aku nyolong suket iki mau. Batin kulek kowe lek demo ae. Ayo, Mbah. Lek biomu iki. Oh, alah. Kotor. Kotor kabeh. Niat nulungi malah jegure sisan. Lah kowe ngedeni batin kulek Pak Demo to? Aku mau ki golek awakmu. Tapi kowe biomu iki ning sawah ngarit. Nah, tak goleki yo. Jebule wangel ra koyo mbah pedes sitok iki. Kowe mau ki batinku Pak Demo ya aku mlayu to. Ngenten to. Apa arti rai ku koyo ngene lho, raine. Jenenge aku mau langsung mlayu. Baik. Iki kan dene nek kan lurah. Kowe pilih Kang Joko apa Kang Bowo? Ya aku pilih Kang Bowo e. Kang Bowo lho jagoan dhisik. Ya aku pilih Kang Joko. Kang Bowo. Kang Joko. Kang Bowo. Kang Joko. Ngeyel to iki. Karepku ae. Aku pilih Kang Bowo. Aku pilih Kang Joko. Kayak Mas Bongo karo kalong iki ngopo kae? Kowe kerah kae. Ayo. Kang Joko. Kang Bowo. Kang Joko. Well, Kang Bowo, Kang Bowo. Kang Joko, Kang Joko. Kang Bowo. Kang Joko. Well, suwamu lho, Mas. Dang, lewani. Kok to Kang Bowo. Mana kadel. Utang kadal sapa lho debat iki. Iki lho ngengkel. Lah enek masalah iki diselesaikan kambek musyawarah. Alah. Pancasila gak enek perdebatan, enek musyawarah. Pancasila kepapat apa?
kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Bener toh? Ding. Ayo. Oh, lawang tetek gendang. Lah iya. Ya saya namanya. Yo. Wih. Yo. Yo, angkat. Yo. Dek. Mo. Dek. Salah lu. Dek. Mo. Dek. Dek. Yo, yo. Wah, sawan ngatur di tangga ngene iki. Alhamdulillah. Lho. Balik. Yo mlaku. Cek lani. Kowe langsung mlaku enggak apa-apa. Yo. Ini siapa nih Ra? Yo. Yo. Karo silat-silatan kowe mau. Yo. Ndak kowe kaya pagari kubur aneh jan. Alah yo ora. Najis. Baik. Karep kowe. Aku pilih Kang Bowo. Aku pilih Kang Joko. Apa? Joko Kang Joko ayo. Oh, alah emang iya rasa. Kang Bowo. Lani. Musyawarah. Yo. Kang Joko. Buka to kowe anake wong ngono yo. Memang anaknya ambek omong. Yo. Kerakyatan dipimpin oleh hikmah dan permusyawaratan perwakilan. Yo to? Alon lo. Perwakilan. Yo. Ayo. Yo. Bener to? Digomi lho. Aku lho sing ngomong. Wis Mbok bener to dhewe Wis, to? heeh. Wis meneng to? Bener to? Heeh, Ding. Ngono lho. Yo. Yo. Bener toh? Langsung. Ayo. Oh, lawang tetek gendang. Yo. Oh, lawang tetek gendang. Iya toh. Lah aku delane kamera lho. Yo. Oh, lawang tetek gendang. Lah iya toh. Wis namanya.